Suwe telat iki. Nandur pohon nok wetane omah wong sing ngedung kaya Maradona. Ayo padha manembah ojo sampe ilang lan kudu tetep eling sak tindak laku kita uga mituhu lan percaya sing nomer loro kudu bekti barek wong tuwa lanang wedok iku pepundhen sebab iku dulur kang ngukir jiwa lan raga minangka lantaran wujudna kita no alam mula ojo lali sing nomor 3 kita kudu bekti marang sebab guru iku kang maringi ilmu paribasan menehi dalan tumrape wong nomor 4 bekyo sanak lan tangga sebab nek ana kerepotan padha disangga ngeneki kerukunan ayo diutamakno mula perlune tukar patudya ana sing nomor 5 dulur bekti marang negara sebab iku tumpah darah kita ayo dibelo lan dipertahanno ayo
dibangun perlu makmurna nusa lan bangsa biyen iku wong rabi sara kemanten anyar durung disapa turune ijen wedoke gombol wong tuwa lanange lungker kaya ula sawa ono sawan nek saben dina teko sing bagekno dadak mara tuwa ngetuki mangan gak ngomong apa-apa kesusu mlebu tompone diuncalno kira-kira wis oleh seminggu manten wedok kae buyang-guyu kapilanange awake wis rada lesu pundake peok bendina mekul kayu arep saiki enak-enakan durung dadi manten wis becak-becakan senengane nglencer wayah udan-udanan becake tutupan sing mancal atine tekenyar-tekenyar apa maneh jonge kemantenan mari ditemokno asine ngantuk-ngantukan para tuane ngomong nek ngantuk danglean wong loro mlebu mringis kaya garangan namung semanten kidungan kula sae lan boten korong karaya ditinggal awe-awe sapa sing tuku kaset grup sawung kaleng akeh rejeki akeh rezeki ini lek nyambut gawe nyambut gawe nemen lho Pak peno Pak wah kon niku tak teling iki olah apa kon lang ngene Entele wong omah tak kon niku nduk kene lha apa sih lho omah iku sumpek Pak mosok dijaluki rabi anake kok menimben sawangane koyo gak tau nom iku niku apa rongone kok jadi kayak gede kayak cilik ae dicilikno yang merujut ngono lho langkon kesusu ae lho nyambut kayak dhisik olah pokon kesusu rabi wah iku kuno iku saiki yo rabi dhisik nyambut gawe kari nemen susu leger kae iki wis tak baung belani anak mosok ono eleke sih anak pola bopo lho persada anu oh dadi prada anu cilik tak gedhekno tambah nemen kan iku lho gak iso ngajeni wong tuwek belas aku rabekno Pak wis lek gak kok rabekno aku timbang urip wis ta alung boyo aku katon ning aduh cek nangis lho gak mentol aku lho kon iki ndang ayo mulih nak ya mau apa angin beduk-beduk iki lho gak lek peno nyanggupi aku ngrabekno ya gelem sampai bingung kabeh aku lho kon iki marahi lho awang wis iru nek beduk-beduk nduk omahku ya sampe gak karuan mergo kontok aku nelek sampe nduk kene iki lha apa kon isere ngene Lek peno sanggup ngrabekno aku ya mulih ngono lho ah kon niku aja nduk kene aku nang mulih tak enteni nduk kono nduk omah iya ya mulih kon awas hati lho aku tak mulih sik tak enteni nduk kono yo bapak emang ngombe nduk endi lho ngomong kok pelo kabeh. Oh kira-kira goleki aku sedina gak petuk terus kepethuk nok kene mang. Lah aku njaluk rapi gak dituruti. Lah sumpek ya ngidung. Alah beduk-beduk timbang mulih sore kayu. Ah, beduk-beduk ngantuk pisan mulih sore-sore wis nok kene adem.
sun waspadake sing swana ngarsaku ya Kakang Patih Jeliting Hari Sapari Nuwun inggih Gusti. No. Ikang kaping pindho sun waspadake kaya Kakang Waja Telas Munawar. Kakang dawuh Gusti nu. Kakang Patih. Swanira apa kanthi slamet raharja Dalam kanthi Mami slamet. Kakang Munawar. Wis tak kendhawu. Kados pundi son panjenengan? Slamet Aryono. Kakang Patih. Nuwun Wis inggih. tak kendhawu. Kados pundi kahanan negari ing negari cacing anil iki? Sedaya sami tentrem kawula cilik, sedaya sami sampun bayar pajak TV. Lah kabaripun kados pundi Kakang Munawar? Namung dalem pikir Gusti. Makipun lare-lare ingkang kula pikir taksih dereng saged mbayar kreditan. Kakang Patih Nuwun inggih Gusti. sakmenika ngaten. Kahanan negari cacing anil sampun tentrem ayem. Wonten menapa-menapa. Sak mantune kula jumeneng dados nata. Nata napa Kakang? Nata watu. Nata watu. Nata napa Kakang? Nata kaseri. Nata negari Gusti. Nata negari. Inggih. Mboten wonten kawula alit ingkang kacingkrangan. Panjenengan sampun ngantos kuwatir malih sebab kula menika ratu ingkang gung binathara. Mboten gadhah asipat adigang adigung sapa sira sapa sirun. Lintu Gusti. Atus pundi Kakang? Menika Gusti mboten gadah sifat adigung adiguna sapa sira sapa siran. Kakang Munawar kados pundi Menika lepat Gusti. Kados pundi Adigung adiguna sapa sira sipo sirin. Kakang Patih, Nuwun inggih Gusti. ampun ngantos kuwatos malih. Wis tak Kula kendhawu. nuta ingkang digdaya kuwasa, nggih. Saking ilmu sampun gadah, ilmu bumi lan ilmu hayat. Napa panjenengan kagungan ilmu matematika? Kados pundi Kakang Munawar? Kakang Patih, Iya, menika iya. lepat Kakang Patih. Ingkang leres menika kedah etung sunsunan. Kados pundi Kakang Patih, Kakang Patih. Inggih Gusti. Sebab saking gua sampun kula lebeti. Kados gua siluman, gua hantu. Sampun nyemeh wonten niku Kakang. Sedaya sampun dipun lebeti Gusti. Sampun. Kok mboten mampir dateng gua Muring? Pemburing menika pundi Kakang Patih, Inggih. kalian Gusti Ratu. Nggih. Menika lepat. Kados pundi? Datosipun gua ingkang dipun angen-angeni kalian para kawula alit. Nggih. Menika mampir gua maling mawon. Kados pundi gua maling no. Kakang, Yes, tak saking kendhawu. jurang jero kula uduni. Inggih Gusti. Gunung kula nggahi. Kados Gunung Ireng, Gunung Abang. Gunung Ijo. lah menika kados pundi. Lho, menika lak cap njiki. Kakang Patih, Inggih Gusti. sak menika kula badhe nyumrupi kados pundi sangsarane kawula alit. Inggih. Tiang cilik kados curut putih. Inggih dempel. Menika lepat Kakang Patih. Ingkang les kados pundi, Kang? Ingkang ngesakaken menika petik. Kegocikan. Lan sak menika kula badhe mandhap perlu badhe turis. Gusti. Turis. Menika lepat Gusti. Ingkang leres menapa Sanes Kakang? turis. Menapa? Turli. Turli menika menapa Kakang? Diatur sama sekali. Oh, Kakang turni Patih, menika nggih. menika lepat sanget. Ingkang leres. Ingkang leres menika ngaten Gusti. Inggih. Turba. Menapa turba niku? Turunane Bakron. Kakang Patih, Nuwun inggih Gusti. monggo sak menika kula panjenengan dherekaken dhateng dusun madusun kepingin nyumrepi dos pundi sangsarane tiang alit menika. Suwiwi, suwiwi. Suwiwi.
Ampun keseso, menapa Menika suwiwi? lepat Yai. Inggih. Sanes suwiwi. Menapa Kakang? Suami. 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 Suwiwi nggih lepet, suami nggih lepet, ingkang leres Sumawi. Oh suwawi, suwawi. Suwawi nggih. Suami Monggo dalam panjenengan dherekaken. Monggo Gusti. Kakang Pati, Inggih Yai. menika ngaten. Terus pundi? Malah kleresan wonten sak lebetipun wana wonten margi alit. Inggih. Dadak kula kepanggih putri ingkang endah warninipun. Lah menika asmanipun putri sinten? Ah, Putri Duyung. Menika lepat Yai, lepat Yai. Sakleresipun sanes Putri Duyung. Ingkang leres menapa? Menika Kakang kula Kakang. tamataken Inggih. kados Putri Kodok. Cobi Yai, panjenengan takeni ki mawon Yai. Wis tak kendhawuh. Wis pantes aku ora basa marang kowe. Inggih Kakang Pati. Kowe yang durung kenal tur tambah karo aku. Aku patih bagian administrasi. Sampun ngaten Yai. Sampun gojekan. Mboten. Wicantenan kalian piantun lintu menika ingkang sae. Inggih. Inggih, lepat dalem. Sejatosipun dalem menika patih panitia. Panitia bal-balan. Piye piye piye. Piye. Menika ngaten Dimas. Sedadosipun Kakang Patih menika jumeneng wonten ratu negari Cacing Cacing Anil. Dados kula wakilipun. Inggih. Menika Kakang Patih. Bagian sekretaris. Lah, Lajeng Kakang Pati ingkang lemon nika paringan asma sinten nggih? Dalem. Inggih. Patih Jeliteng. Lajeng ingkang alit nika sinten? mboten kula tuduhaken. Kuatos menawi dipun gunani. Ngaten. Mboten Kakang Pati. Sinten asmanipun? Saestu mboten kula tuduhaken. Panjenengan dedahaken Yai. Mboten dalem tetep mempertahankan mboten betah. Sebab napa? Pancene jeneng kula piyambak kula lali. Inggih, ngapunten. Menika tetep mempertahankan Argentina. Terus pundi Yai? Panjenengan menika kok tetep mempertahankan menika terus pundi? Menika panjenengan kula teri areh sawetawis. Dipun aturi menapa? Mboten kula aturi areh sawetawis. Oh inggih nggih. Kula kemawon Kakang Mas ingkang nakeni. Oh inggih nggih. Dimas, Inggih Kakang Pati. sejatosipun panjenengan badhe tindak pundi to? Kula, Wong menika wonten tengahipun wana. inggih Kakang Pati, kula badhe tindak dateng taman Kakang Pati. Taman. Inggih. Nah niki taman sepanjang niku panjenengan. Ngapunten Yai. Taman menika sanes namanipun kampung. Lah Inggih, Kang taman Kaputren ngriki ngaten. Oh, inggih Kang Mas. Lajeng ingkang dipun tuju pundi taman pundi? Kula. Inggih. Nggih taman kula nggih, Taman Sari Kakang Oh, Pati. Taman Sari. Lah inggih. Nggih Kuwas- Taman Sari. Kula wastani Kang Taman. Lah menika panjenengan paringan asma sinten? Oh, menawi panjenengan kepingin semerap Inggih. asma kula Endang Susiati. Lah mapan Ki. kebeneran Yai. Dasar putrinipun Lah endah nggih warninipun. naminipun kok Jamal. Jamal. Waduh, Kakang Patih. Kakang Patih. Jamal pados kepiting. Terus pundi Kakang Pati? Panjenengan salah denger. Coba panjenengan takoni ki ambak. Asmanipun sinten, Dimas? Asma kula Endang Susiati. Lah, inggih. Sinten? Menika ngaten Dik Pardi. Lho,
Parti. Sinten? Endang Susiati. Oh, yen ngaten Nggih, nggih. Kakang Patih. Prayogi kula badhe ngaturi Nggih. Gusti Ratu dipun aturi pirsa menawi wonten putri ingkang endah warninipun. Nggih, nggih. Langkung prayogi ngaten, Yai. Inggih. Gusti, Kakang Patih, enak apa? mboten enten napa-napa. Wonten menapa, Kakang? Menika ngaten Gusti. Ayo. Kakang Patih kalian dalem kepanggihan putri ingkang endah warninipun. Lho. Pundi menika? Ha, wonten ngajengipun. Lho, Nduk. Jenengmu sapa? Kula, Iya. kula Endang Susiat. Endang Susiati. Nggih. Wis duwe bojo? Dereng ngoten. Durung? Dereng. Kok mbucing, Gus? Lah iya. Wong bocah ayu kok durung duwe bojo ki piye? Ateges menika tasik parawan. Oh, dadose tasik Nggih, perawan. tasik senggel. Kenalke ya. Nggih. Aku Nata saka Cacinganil. Kang peparep Prabu Minohek. Ratu Kang Gung Binathara. Kowe yen pancen ora duwe bojo, kowe nuruta karo aku, Nduk, tak pundhut garwa. Ngerti garwa? Mboten ngertos napa maksude garwa niku. Garwa kuwi sigarane nyawa. Loh, menika mboten sae. Lho, terus pundi? Menika garbis. Lah, menapa garbis menika, Kakang? Sigarane garbis. Terus pundi Duh, sih Kakang Patih? Kakang Patih menika sampun ngajangi ombo kalian Lepat, Gusti Yai. Ratu. Menika lepat. Larasipun terus pundi, Yai? Sejatosipun garwa, magasipun garwa menika gagar diawa-awa. Hahaha. Terus pundi, Kakang? Kakang kok Sedaya ngaten? sami lepat, Yai. Inggih. Nduk, Nggih. jenengmu sapa? Kula Endang Susiat. Endang Susiati, tak pundhut garwa, ya. Ah, mboten. Tak sengkake mring aluhur. Tak dadekno garwa pademen. Terus pundi sih Kakang Ratu? Lepat Gusti. Kados pundi, Kakang? Dipun dadosaken pondasi kemawon. Pademi Gusti. Oh, garwa pademi. Inggih. Manut tak boyong. Panjenengan manut. Mboten Kakang Ratu. Wong dereng dados garwanipun mawon kok inggih badhe didamelaken pendasi niku terus pundi sih? Aja kliru panompo, tak boyong menang negaraku, tak dadekno bojoku. Garwa Gelem ora? pademi. Mboten. Ora gelem? Mboten. Wah, bilai, Kakang. Bilai, Kakang. Sopo manis kaya sira untumu meringis kaya araji pripatmu kaya wolu menika napa ta nul wolu? Nul wolu nggih. Kopeng mundha gajah ayah luwes rambutmu jegrak kaya sapu lan erongmu kaya yo basman manuta takum ana
Melayu. Kados pundi Kakang Patih? Menika ingkang mlebet Gusti piyambak. Kados pundi? Menawi moto-moto kenyong menika sampun ngaten sedaya panjenengan cacat. Saking Pojoipun. tresna kula kalian Sang Endang Susiati. Lah nggih pun ngados ngoten nggih. Sakmenika mlajeng, monggo dipun bujung. Monggo. Ayo, Dalam dalam dalam. dalam. Kakang Patih. Waduh. Melajengipun teng pundi Kakang? Putrinipun sampun boten wonten. Mlebet Wono Kitri. Wonokitri. Mlebet wonten Wonosalam. Ah, Wonosalam kados pundi? Kados mlebet dhateng Wono menapa menika? Inggih Menika panjenengan nengit. Wono Dirboyo. Melajeng dhateng kraton. Inggih. Mlebet dhateng kraton rupinipun. Monggo dipujung. Monggo. Monggo Kakang. Suami Monggo, dalam Kakang. jari aku. Kakang Patih, Terus pundi ya Pati? menawi dipun lajeng-lajengaken Gusti Ratu mengkengengung dados tiyang edan. Monggo to, dipun ajak wangsul, dipun aturi kondur kemawon. Ngoten. Inggih. Nah, langkung prayogi yayi menika ingkang matur dhateng ratu. Atur emut Gusti. Panjenengan nyebut Gusti. Engkang Susiati ae. Tak pundhut garwane. Lir kadya dalang Sleman kula Gusti. Kakang, Inggih. tinimbang kula mboten dados garwanipun Endang Susiati. Timbang gesang kula pilih pecah. Pecah. Pecah ya. Gusti sampun cekal nalar Gusti kula aturi emut Gusti. Inggih. Panjenengan ampun ngantos wedi kangelan Kakang. Inggih. Ampun wangsul dhateng kraton ing cacing angin. Kula mboten bakal wangsul dhateng kedaton menawi mboten boyong si Endang Susiati. Lah lajeng terus pundi Gusti? Monggo, Menika mlebet putri dhateng sampun kraton. lajeng. Mlebet mawon dhateng kraton. Monggo. Paman Patih, Nyuwun nggih, Gusti. rumangsa ayem makces rasaning atiku. Nyuwun nggih. Sawise krungu ya kuwi swaraning gending. Oh, menika gending sing aneh, Gusti. Kuwi gending apa jenenge? Menika gending kapal induk, Gusti. Paman Patih, Nyuwun nggih. emane senajan to aku iki wis suwe mengku praja ana ing tawang gantung kecik kene. Tak rasa-rasakake kok isih durung bisa motel. Yo nggih, sebab liko tasik dereng mateng, Gusti. Saderengipun Gusti, dalem ngaturaken sembah sungkem kang awal, kang akhir, kang batin. Pinten-pinten kelepatan kula nedhi sepunten kali Gusti. Ya Paman Patih. Nyuwun nggih. Kaya wis lumrah kanggomu ngaturake sembah pangabekti. Nyuwun nggih. Sineksenan kaki danyang nyai danyang kang bawreksa dipun. Nyuwun nggih, Gusti. Jet kepriye Paman Patih? Nggih. Sira sun dadekake tetuangganing praja tawang gantung kecik kene. Nggih. Samangsa-mangsa ana parang muka sangka manca negara. Apa kira-kira aku wis ora nganti mudhun saka kursi sewan kene?
nggih Gusti, sampun kuatos. Sebab kula mriki tebih saking desa Gembrodok tanpa larapan sabur sampular mencolot tanpa sitang sebab sitang kula benso. Paman Patih. Iwun nggih. Yen dinulu saka Mandrawa pancen kowe iki salah sawijining patih sing wis percaya. Oh nggih Gusti. Ananging yen tak rasa-rasake aturmu kuwi kaya wong nampani lara pangkot. Sebab kula menika suka ipen-ipenen Gusti. Paman Patih. Oi. Paman Patih. Oi. Paman Patih. Oi. Kowe kuwi semaur apa singgulen? Sebab nek semaur kula ngeten iki bayarane gedhe Gusti. Ngertenono Paman Patih. Iwun nggih. Yen kowe wis nyandak impen utawa pasupenan. Nggih. Pasupenan kuwi cacahe ana 3. Oh ngoten Gusti. Titiyani Bandayani Puspaungkal. Menika kelintu Gusti. Sing bener kepriye? Titiyani Bandayani Puspa Tajem. Yen ora diungkal ora bisa tajem. Oh, yen ngaten idem Gusti. Oh. Sing mbok karepake kuwi blangko. Inggih Gusti. Paman, Iwun nggih. mula ngarep wis tak wedharake marang jeneng sira. Awon nggih. Datan ana siji loro sing dadi tetuangganing praja kene kejaba sliram. Oh nggih Gusti. Aku wis percaya marang kowe. Menawa kowe iki salah sijining patih sing bentur kelakuanmu, Pancen nggih Gusti. sedidik akeh wis bisa nanggulangi mbok menawa ana mungsuh saka mancanegara. Iwun nggih. Aku percaya menawa kowe iki patih sing bisa mencala putra mancali kemul. Menika kelentu Gusti. Benere kepriye? Kula menika patih mencala putra mancali putri. Oh, mancali putri. Inggih. Mencala putri. Ah, mencala putri. Sebab kula menika sampun tanggel jagi wonten tapel batese Malvinas. Sakmenika sampun tetrem ayem mboten wonten perangan. Sawise ana pengangkatan presiden anyar. Iwun nggih. Kowe ku piye to? Kowe iki patih apa ngurusi urusan luar negeri? Kowe iki patih sing ngurusi ruwet rentenging praja. Menika sampun kula jujur mboten ruwet, Gusti. Oh, syukur yen kaya ngono. Iwun nggih, Gusti. Dadi kowe kuwi nyata-nyata patih sing bisa dadi tuwa. Iwun nggih. Bengkongake barang sing kenceng, ngencengake barang sing ruwet. Nggih, Gusti. Gusti. Gusti apa? Gusti di. Gusti. Menika wonten sang putri, Gusti. Sang putri kepriye? Sing mbok karepake putraku. Lah, menika Endang Susiati. Endang suku Manik. Kok suku Manik? Sinten, Gusti? Endang Susiati. Endang Susilowati. Kok Susilowati? Susiati. Nggih. Kowe wis ngerti dhewe, Paman. Ya ngene. Mbok menawa putraku Endang Susiati. Nggih. Kuwi salah sijining wanodya kang sulistya ing rupa. Nggih. Akeh para nata praja Bupati Mancapatnegara sing tansah ya kuwi gandrung kapirangu kepengin mengku putraku. Oh, ngoten, Gusti. Kanjeng Rama. Lho, Kanjeng Rama, ngaturaken sabar katiwasan Kanjeng Rama. sareh-sareh sawetara ngger putraku. Wong ayu. Oh. Tak sawang sajak kowe keplayu-playu keringetmu dileweran kaya-kaya lagi diuber. Sopo sejatine sing wani ganggu gugat marang hak milikmu? Inggih. Kepriye, Nger? Ngaten Kanjeng Rama. Kula badhe ngaturaken sabar katiwasan dhateng Kanjeng Rama. Enek bab apa? Apa babi ibu bebo? Apa ana babi buta? Mboten. Kepriye, Nger? Ngaten Kanjeng Rama. Kula wau wonten margi dipun bujeng-bujeng kalian satriya Kanjeng Rama. Lah dalah jagat dewa-dewaan.
Lho kok nganti ana kaya mangkono. Menika kelintu mboten dewa-dewan Gusti. Kepiye? Nek lik dewa-dewan menika kancanipun piyambak. Sesebutane ratu rak ya kaya mengkono to Paman Pati. Nggih, nggih. Terus pundi Gusti? Wela adalah jagat dewa-dewaan. Pun ate ditambahi dewa-dewa. Oh jagat dewa. Lah jagat dewa. Kowe diuber-uber sawening wong priya. Inggih Njeng Rama. Lajeng kula dipun gandrung kok Njeng Rama. Lah kari kowe saguh nglakoni apa ora nggih? Inggih mboten to Njeng Rama, kula mboten saguh. Oh, sumingkira yen ngono kowe. Yai, Wonten dawuh Kakang Pati. panjenengan matur Yai. Menika ratunipun. Lah menika patinipun ingkang rambutipun berintik linggis menika. Kisana, Ngestaken dawuh. mengko dhisik sadurunge kowe tak dangu tanpa kaliman marang bocah penamping sing jaga paregolan. Kowe wis wani biayak-biayak mlebu ning Pasiwakan Agung. Sejatine kowe kuwi saka ngendi pinangkanira lan sapa sinambatmu? Saderengipun Kok sakderengipun wong iki wis sasampun. kula ngaturaken lepat pinten-pinten lepat kula nedhi dhuwit 100.000. Inggih, kula sejatosipun saking negari Cacing apa? Cacing Anil. Negari cacing anil Gusti. Terus sedyolan karmu. Lah dalam ngriki menika badhe ngelamar putra putrinipun Gusti Ratu menika. Oh, kaya mangkono. Nggih. Aku ora bakal nolak marang kekarepmu. Inggih. Ananging kowe iki rak ya satriya. Nggih. Sithik akeh kudu bisa nglungguhi satriyane. Apa to majase satriya? Inggih. Sat kuwi 6, tri kuwi 3. Nggih. Adi cacahe menungso kanggonan babakan wong 9 kurang 1 kurang sempurna urip. Nggih. Jangkepi 10 kuwi dibagi loro entuk 5-5. Lah, ingkang gangsal ingkang gangsal dipunaturaken dhateng Pak RT. Ingkang gangsal Pak RW. Paman patihku dhewe. Iwanika Gusti. Suaramu kok wis malih. Oh, kula yen wonten wong tamungan saking lintu negari, mesti kula niki swara kula malih cilik Gusti. Yen kaya mangkono Paman Patih, Ayo mriki. sadurunge dheweke matur kelawan trewaca ana ing ngarsaku. Niki. Coba didangu. Sapa sejatine asmane bocah loro iki? Wong Mancanegara. Ati, Sapa omamu ndiaranmu? tak jabel segel omamu. Tak jabel basaku. Kok kumulancang Nek kowe takon karo aku, ya aku prajurit saka cacing anil. Cacing anil iku sebelah ndi? Sebelahe cacing pitah. Slentu Kakang Mas. Iya, Yai. Dados cacing anil menika sebelahipun bungkal. Lah kok sawangsulipun panjenengan menika paringan asma sinten? Yen kowe ora tambo marang kowe aku ya aku kena dalani Pate saka ngene tawang gantungan kecik kene. Aranku Pate Sokran. Nah, Pati Sokran. Ayo. Matura nang ratumu dinan iki putra putri ratumu bakal tak Boyong. tak boyong nang cacing anil. Ora perlu mbok rasani aku wis neng mburine. Hah. Kowe Nggih. sapa sejatine jenengmu? Kula Pati Jliteng. Oh. Juliteng lha kowe? Pate Predi. Yen kowe durung tambuh marang aku. Nggih. Aku sing nata praja. Aku kang aran ya kuwi Ratu Gendrayana BA. Lah lajeng kados pundi? Napa kula menika dipun tampi kalih Gusti Ratu? Yen kaya mangkono aku ora bakal nampa. Inggih. Umpama tekamu iki sajak satriya, nembung sarana apik iki bakal tak ulungake. Saranane yen kowe iki dadi duta, ngerti to tegese duta? Sampun. Duta kuwi utusan. Inggih. Lah yen nang luar negeri misi,
Misi hibjah kuwi misi hiburan. Inggih Gusti. Hamulane saiki aku ora bisa ngomong kanthi kepenak marang kowe. Yen pancen kowe iki dutane Sang Nata, natamu kongkon rene tak kongkon nata bata ning kene. Aja kesuwen ndang berangkat to jutono botone. Ateges menika ratu menika nampik kekajenganipun pati-pati menika. Pancen aku ora sarujuk. Yayi pati. Wis tak kendhawuh Kakang Pati. Ratu dipun aturi tindak mriki kemawon. Mboten sisa. Atus pundi mboten sisa? Lah sisa piro? Rayi Pati ingkang tanggel. Oh. Sampun kuatos Jeng Rama. Lho, kok ora kuwatir kepiye? Sing mbok karepake. Putra putrinipun dipun boyong wonten negari cacingan gitu. Heeh. Sampun kuatos nyuwun menapa? PB 15. Menapa nyuwun kopi? Sampun kuatos. Sing tak karepake, aku ora mbutuhake ya kuwi mas kawin kaya ngkon. Awit ing praja kene wis ora kurang. Mas Picis Raja Brasa, Mas Brono. Picis Raja Brono. Raja Brana Mas wis ora. inten jemrut, Pak painten ditapuk marut. Kowe wis ngerti iki. Saiki aku luwih kepenak kepingin wawang rembug wawan sabda. Vis a vis. Empat Inggih. mata karo ratumu. Oh. Yen ngaten, Iki- Rai dipun Bolak-balik rayi wae iki. Kakang Pati. dipun aturi tindak ngriki ratunipun. Wis tak kendhawuh. Inggih. Yo, tak anti Sawatara. Nah, menika Kula aturi pinara. Kula aturi pinara supados berunding piyambak panjenengan. Inggih Kakang. Menai dados panitianipun. Pinarak ingkang prayogi Kakang Pati. Inggih, inggih. Wis tak jabal basaku ora nganggo basa karo jeneng sira. Pantes sebab kowe uga gawe makutha. Makutha apa? Makutha. Sopo sing maku kutha? Oh ya. Aduk pangucapmu. Aku iki ratu, nata. Sapa kang dadi aranmu? Aku Prabu Menohek. Balik kowe sapa jeneng sira? Aku Gendrayana BA. Aku krungu saka njabane kraton menawa pengalamanku mbok tampik ya. Pancen sebab kaya mengkene ngertenono. Yen kowe iki salah sijining ratu sedidik akeh wis ngerteni bab tata negara. Tata buku lan tata liya-liyane. Ning kaya ngono tumindake aku ora sarujuk. Mula bukane nganti tak tolak. Saiki pokoke aku tetep ya kuwi ora bakal nampa panglamarmu. Aku sutik kanggonan mantu wong kaya kowe. Wani karo aku kowe. Apa abamu? Ayo gadingan we. Loh. Paman Pati, Nggih Gusti. yen kaya mangkono kowe aja nganti kata lompen. Nggih. Ayo para prajurit tumekaning penamping kabeh padha konsolidasi. Dipun kuatos Gusti. Alon dhisik. Ale Sawatara. Ya. Kowe senajan bisa ngraji angin munggah gegono. Miber tanpa lar mletik tanpa sutang. Tapi yen katungko rawi ratu saka ing cacingan bakal sumir kuandamu tumekaning pati kowe Apa abamu? Ning kowe uga kudu waspada lan ngati-ati. Kowe ora keprungu kasektenku. Apa? Percil tak tutupi seminggu dadi kodhok. Kodhok. Kintel tak tutupi seminggu bongko ya. Syukur yen kaya mangkono. Wiwit dina iki aku lagi percaya menawa wis mbok buktekmu. Ngajak perang piye kowe? Perang umbul-umbul, perang junjung. Perang ndlusup nang jero lemah. Apa perang bulet? Umume yen saweneng ratu ki perang ora sembarangan perang. Sing paling apik ayo padha piting-pitingan wae. Wis Ramem, ayo saiki Kakang Pati ora perlu melu-melu. Iki ratu karo ratu. Yen pancen ora mbok ulangake putra-putrimu Endang Susiati, tebah dadamu lutak rudira gak nungkep bantala, tak sembah. Idri mule kowe. Oh, sisih pamasmu sabetake galengan medet-medet kowe. Ayo, ayo. Ayo, mati gini aku kowe. Woi, iya. Iya. Ayo. Mundur. Mundur. Paman Pati. Dengser Paman Pati. Ayo, ayo Paman Pati. Monggo lari. Monggo lari. Ah, Kakang Pati. Kendhawa Gusti. Sampun perkatos kalian panjenengan. Colong pelayu
Saiki ninggalake kraton ing kene. Yen kraton ora dadi apa? Ning Endang Susiati kudu tak cekel, kudu tak boyong menyang negara cacingan. Ngaten Gusti. Sanggup ora? Sanggup? Ayo, melayu nang lak-lake naga paribasane, kecandak saut boyong nang negara cacingan. Kendawa. Titik tulak titik tukung titik tulak titik tukung ditulak mlayu ngidul tulake cabang bayi Mbah santri tri nggih santri nun menteri lho cukuno cikrak nak nun cukuno cikrak kangge napa Mbah iki lho pauan lho oke kotor-kotoran niku kelompok nang obongen ngilangno baksil ngerti ya nggih yo berasane atimu kono kene Mbah kula ngene mriki nggih seneng Mbah nggo cang ngasu niku niku golek ngasu Mbah tapi ngasune toyone mboten nenten blas lah kok ngono garing sumbere mboten nenten Mbah gampang perkara iku ya nggih nek sumber gak ono tuku kumpo oh ngoten ya engko dibor dikumpul oh nuwun sewu Mbah nggih apa ya wah sampeyan tanggit kali sampeyan mboten napa nggih Mbah lho gak apa-apa nak Pak Mbah Rumin kaya napa Mbah Irunge kok ngono iya Pak irung sampeyan santri tri nun omongmu titik tapi free kick ngerti ya omongmu berbahaya omongmu outside omongmu wah arek kok tak kandhani ya nggih iki wis kondang kaluka kuncoro gak ono perdepokan sing umum liyane perdepokan Polandia kene ngerti ya kon nggih Mbah mulane kono aja sembrono njaluk apa tak turuti asal kon temen ngeten nak Mbah nggih iya kula kepengin ngilang Mbah iya Pak ngilang oh tapi gede cilik kon iki mau melok mbak kene kepindhuwe ilmu ngilang nggih temenan ta nggih Mbah wis pas ta ampun tapi janji ya nggih nek kon take ilmu ngilang ojo kon gawe barang sing gak genah mboten ojo kon sok pok pinek barang wong liya kapi nggih mboten yo take ilmu iso ngilang tapi gak iso bali lho mboten mboten lah ya apa nggih terus ngilang ngoten lho mungkin balik malih ojo kapi ngarai pun mboten niku pun iya kula nedhi ilmu apa sing saged ngawang mawon miber nggih ojo kuwatir wis nek soal miber gampang saged ta Mbah iso nggih engko tak ilmu miber muluk ya teh gak iso mudun pun mboten pengin mulung pun iki ana ilmu siji tak simpen ojo sampak kedue wong liya wah nggih ngoten ilmu siji kanggo kon gelem nggih pun Mbah iso mlebu lenge semut paribasan iso mlebu lek ngene njero botol nggih gelem kon nggih purun iso mlebu njero botol nggih teh gak iso metu ya lho sampeyan iki napa ya wah arek kok sing enggak kon niku lah niki nget sapa iku pun tamu sapa rek Mbah sapa iki Mbah arek niki kula ramu lho ya Mbah ojo susu mengko disenak ya Nggih, Mbak. sabar sauntara sajake kok tekamu kita-kita kono kaya apa sih kono Nggih, Mbak. Kula dikucing-kucing kalian satriya, Mbak. oh santri Trik nun sik peno banyu aki ngono ke lho damel apa banyu aki iki lho peno banyu tawa ngelak ngoten nah niki ya Mbah apa aja niki toyane arek wedok iki nggih titik sebaine arek wedok iki lho lan kok saged potongane apik rupane asu asu rupane ayu tambah asu ojo ngupu ya takon ojo ngupu sampai ya niku aku nek ngomong ojo kudu dolit tok ae kon niku ojo ngono takon niku mosok kon Sing, Mbak. apa sih nak Terus pundi ngendika kok kados ngaten niku lho. aku kami sosol nak gopo delok menteri iku apa Mbah empun ta durung tak takonani sik oh nggih lah kok dene ono gawene apa sih nak Kula nggih ditolong kalian, Mbak. ndelok tulung apa Kula supados mboten digujeng kalian nika Mbah Satria Tigon. lho digujeng diguyu ah lah ya apa Kula dipoto-poto Mbak jenenge dirabi. oh disirap ta ya ngono
Iya. Ini kalau dirapi. Oh, dirapi ta. Nggih leres, Mbah. Aja kuwatir ya. Tak tulung. Mosok kon gak ero. Sing darane pendhita ngepeno barang sing nyata, kiai ngiyakino barang sing suci. Iki lho pendhita Batman. Ngerti ya? Pak. Apa nak? Batman apa? Iku lho apa niku paseman. Wah, arek kok goblok ngono kok niki kandhane kok. Mbah, Mbah sagun apa mboten nulung. Ojo kuwatir ya. Nek kon temen tinemu estu laku temen teko dadi gampang gubung pol pinecuk pokoke kon temen madhep nang mbah ya. Sopo iku? Sopo iku? Mbah, Rek, salah ngene. mikir nak. Mikir. Mangke rumiyin. Sawang iki kaya pendhita kowe. Inggih kula pendhita. Pendhita kok gak nganggo sandal. Iya mergo bubulen. Mbah. Trik. Nun, Saya jupuk pikulan ya, Trik. kandene ya, Mbah. Tak tewek lah. Pendhita, kowe ngerti karo aku? Nek awakmu tanpa basa, aku tanpa basa. Ora Sebab apa? iya, sajake kon kok muring-muring tekomu kok kembruduk kepek balamu ape lha apa kon, Ah ngerti. Iya. Ratu. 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 Lho, Mbah. Apa? Bujeng, Mbah. Ratu gak pokro. Ratu. Wong ratu kok malah diguyu-guyu piye iki ya? Anane aku guyu iki mang ratu kurang tata. Sapa iki? Loro iki sapa? Iki Kakang Pati. Pati. Pati sapa? Kowe gak tak kai KTP. Pati Jeliteng. Oh, Pati Celiteng. Lah iku sing ngawas si sapa iku patine? Pati Munawar. Oh, jenenge Munawar. Oh. Pendhita sapa iki? Aku pendhita Batman. Batsman. Iya, pendhita. Batman ki apa? Basman. Saiki ana bocah wedok mlayu rene, he? Aku gak ate alesan maneh, gak ate tebeng aling-aling. Ana arek wedok. Tak jaluk. Gak oleh. Lho. Brentuk. Ape apa nek gak oleh kon? Kok meringisno wong tanpa sesiung, ha? Tambah suwe tambah kurang ajar. Wong tak tulung atuh kon jaluk. Hah? Gak pernah apa karo kowe? Wong siji keli-keli wong liya braya, tapi aku nulung apik. Kok wani ndadani kowe? Anane aku wani sebab baris tak nyati kajati ape apa kon, Kowe ora ngerti karo kasudipianku. Aku gak wedi didaya apa gak wedi aku, ngerti ya? Melendik tanpa sutang miber tanpa welar, bisa grajangin aku. Sawangane kon kok iso ngrajangin. Masa kok iso ngraji suren. Wah, arek kok ana ratu diapurane koyo ngono. Pendhita, Ana apa? iki geger ana sak jroning Perdepoan. perdepoan apa metu iki? Sak karepmu nek kene kenek. Geger ngene ngaglik kene kenek. Sawangane koyo kon ratu-ratu digdaya Kalau dhewe. pangucapmu, Ana apa? Ana apa? ora ngedeni karo aku kowe. Apa tak wedeni Aku ratu. Senajan nek ratu kurang tata ape apa aku? Menteri, Trik. Arek dewok imang ya. Arek brewok. Arek wedok imang lebokno guci. Lho, Mbah klintu, Lah Mbah. ya apa? Bumbung. Wah, sampeyan niku. Wong dari jangkrik ae kon niku. Wah, kon niku. Pun primpen Wis primpen. Ayo, balik tak balik kon. Pendhita, tolong aku ora. Ape apa? Tak candak sabatake buntala sumbur kuat Oh, kamu. mati teko aku kok. Mbak kenging apa, Mbak? Mbak? Menteri. Mbak kenging apa, Mbak? Delokane gak layani tapi tangane antep Iya, koyo. Mbak, antep pundi? Wes gligenen. Wis diligene niku sing apa, Mbah? Wes wungkul kok gak ngerti takon niku ya apa Nggih. to. Ini apa, Saiki Mbak? kon tak kandhani. Nggih ya, Mbah. Sawangane sing darani pendhita kaya aku dikalon bae ratu Nah, diapurane ini kaya apa, ngono. Mbak? Entenono ya. Nggih ya, Mbah. Aku tak ngetokno aji-ajiku. Ngoten, Mbah. Sendakep asa tunggal suku kali nglumpuk dadi siji. Nggih, ya, Mbah. Ilang sifate pendhita Batman wujud dadi macan. Wah. Kakang Pati. Terus pundi muni? Ngomongin pendhita sing sidik, Nggih. pendhita sidik, sidik raos, pendhita sing digdaya kuwasa. Nggih. Dadak saiki ilang manungsane. Wujud Simo. Dudu Simo. kucing. Menika sanes kucing. Wujud apa kowe? Wah, menika ngajengipun pabrik korek. Ah, kowe keliru ya. Macan. Dudu macan. Lah napa? Iku kang diarani kewan
Regul Kakang Pati. Apa kuwi? Menika macan Gusti Ratu. Macan. Nggih. Piye iki? Lah niki saene monggo macan menika dipun sripung mawon. Tetep diterusake. Nggih Gusti. Yen aku ratu ngalah karo macan, ateges ratu sing ora duwe kasudipan. Heh? Inggih, leres. Kowe wedi karo macan? Boten. Ayo, papak macan kowe. Nggih. Papak pateni kowe. Kang Pati, monggo dipun terbang. Kakang Patih padha keplayu kabeh. Wah, wujude macan-macan pendhita mesti digaya. Tinimbang aku ora dadi garwane si Endang Susiati. Timbang urip becik mati. Hei, macan maju. Macan. Maju. Macan. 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 Pak, bapak macan. Bapak macan. Ya apa sih lho aku direken macan iki lho ngipi temen arek-arek. Perkara njaluk rabi sampe ngipi ngene kene masyaallah aku nek ndelok tolo iki. Dadak ngelilir aku wadah dikoyono macan aku. Pengen aku duduk macan nang garangan. Tak tututane arek-arek masyaallah sakno.